wong ingkang ledang jroning alas merpati. Raden, kendel sawetawis Raden. Iki ana wujud pancat katon kat ora iki bangsane apa. Raden kula menika bangsanipun Gandharwa ingkang renggane alas merpati mriki kula Anggarawarna. Raden menapa kepareng kula badhe mitrang dumateng Paduka Raden. Anggarawarna, iya, kowe bakal mitrang apa? Katon Raden. Napa leres Paduka menika salah satunggiling para Pandhawa. Ya Anggarawarna, bener kang dadi kandhamu. Ya iki sing tak enteni. Raden tangu anggil ngranti denggoling para Pandhawa. Ngapun nggih Raden. Sejatinipun alas merpati menika sanes alas bebondotan. Ananging mujudaken kedaton kencana yasanipun Bukulun Bathara Indra. Bu rikala semanten Bukulun Bathara Indra mitukas dumateng kula. Upados jagi alas menika sabab lamun para Pandhawa sampun timbul alas menika kedah babar sejatining wujud dados kedaton kencana ingkang senebat Negarindra Prasta inggih ngendra para hasta sabab dumadi saking sak prawalane kayangan kaindran kedah dipun maringaken para Pandhawa supados dados kamuktine para Pandhawa. Mekaten Raden. Nanging mekaten Raden. Mugi dados sawiji taun ingkang bilih samangke teng raka nembe nanggang katriwandang. Sabab kenging upas wisa saking daya katiasane Jin Kandun Wacana. Mila Raden menika kula bakal paring sarana kangge kaluyahaken teng raka. Nanging saderengipun menapa Raden Permadi purun menawi kula kepengin sambung pemitran kaliyan Raden Permadi. Kakang Anggarawarna, jroning urip kuwi pancen dikuduake sambung pemitran marang sapa wae lan ora kena bedak-bedakake. Niki Raden menika wujud kali paseduluran saking kula kiras pantes saged damel sarana waluyaning teng raka. Iki wujude apa Kakang
Anggara Parna menika inggih sira dimpuru kang daya katiyasane saged maluyakaken sinten kemawon ingkang kenging emayane Gandharwa. Lajeng ingkang kados jemparing menika inggih Oyot Dayura. Menawi paduka tanding yuda kaliyan Gandharwa kula aturi namaaken Oyot Dayura menika taratampu Gandharwa bakal kawon. Lajeng ingkang pungkasan menika inggih Lenga Jayangaton. Ingkang daya kadiyasane menawi paduka usapaken wonten netra paduka saged nyawning wujude Biro Gandharwa. Ya Kakang Anggara Parna, gedhe rasa panuwunku. Nuwun inggih Raden, ampun ketawuhan monggo kula aturi daya-daya mrepake Kang Rangka. Monggo enggal dipun saranani mawi watu timpuru menika Raden. Kowe sing bisa maluyakaken aku saka mayane Gandharwa. Gedhe rasa panuwunku karo kowe Permadi. Nuwun inggih Kakang. Menika inggih saking sabiyantune Kakang Anggara Parna mitra kula saking bangsane Kajiman. Duh Kakang, monggo kula aturi larang sawetawis sabab sejatine alas mertane menika wujudipun kedhaton kencana. Ingkang pancen dipun yasa kaliyan pukulun Bathara Indra kagem para Pandhawa. Mangke menawi sampun wajibipun bakal babar sejatining wujud. Swanana sitinggil ana kawigaten apa Kakang? Sinuwun ngaturi kawuningan bilih ingkang dipun anti-anti sampun timbul sinuwun.
Iya Kakang, ayo mul dadi diprepeki Kakang. Monggo kula dherekaken. Wacana lajeng menika Yayi Suparto miwah Yayi pinten lang tansem Raden mesthenipun paduka sampun nyawringani bilih sejatinipun alas menika mujudaken negari Indraprastha boten dangu malih bakal babar sejatining wujud alas mertane menika. Mila Raden kula suwun mangke kalamun sampun babar sejatining negari Indraprastha kula suwun paduka Raden ingkang pernah pambayuning para Pandhawa ingkang kedah dados Narendra lan kula mitungkas benjang menawi paduka dados Narendra kula titip jimat asma Yudhistira minangka dados asma paduka Raden. Kawula ngestuaken dawuh Sang Prabu lan kula ngaturaken gong ing panuwun. Wong inggih Raden, kula kinten sampun dungkap titiwanci negari Indraprastha kedah kamanungsan. Mila saking menika kula nyuwun pamit lan kula titip negari menika Raden.